Yang sudah kami aturkan untuk panjenengan sedaya mugi-mugi saged damel panglipur ing saudal dalu menika. Karena di malam hari ini berkat dukungan dari Maharani Profesional Audio matur sembah nuwun, terima kasih. Juga teman-teman dari PSAT matur sembah nuwun. Ini untuk memperingati dalam rangka Hari Jadi Desa Sukodono. Alhamdulillah ini di hari yang ketiga, keempat atau ketiga ya, sampai lali ya. keempat ya. Mudah-mudahan di malam hari ini sugan-sugan yang kami sajikan bisa memberikan satu hiburan yang sangat-sangat indah untuk panjenengan sedaya. Salajengipun kula aturi dumateng tiga bergu dari grup PSHT Terate. Lagune kepiling. Sumangga. Wajib gawe pangeran salat dadi cakae ngagama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwe sampurna yen berjamaah sopo luhur lar kene ngatoi tindak mungkar makrib lan isa jangkepe prayogane ditambah salat sunahe sembrono iku perintah agama ngelingono ing donya mung sadelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepingin besok munggah suwarga. Wis janjine nono nindakake wis kuweteng supaya tapi wajib gawe pangeran salat gane cakae ngagama
Matur sembah nuwun saking bolo-bolo keluarga besar Piasate. Nggih, sak wedal-dal menika gadah renjang ono sekitar 100 peserta. Perkiraan seperti itu. Lah niki wau nggih dilapori kalian operator ya. Aku ngombe kopi kok dirasani operator gak ono panitia nang endi sih. Jare ngono. Lah ning kene kuasno panitia nang kiwa nang tengen ya ora ketok. Ya buat diopeni titik. Iki lho bagian rasan-rasan MC-ne. Lah ngene iki lho. Ya apa ngene lho. Lah iki mang ngomongi nang aku ngono. Operator yo ono ayo. Kepingin kopi aku lagi deh anggotae. Lah sampean gak dikai kita. Ora, yo alah ket mang aku ngantuk mamula kepingin kopi. Jarine operator aku menyampaikan. Panitia ngono iku gak isin ae. Gak isin ae. Kurang kopine operator. Nggih, matur sembah nuwun. Wis guyon lho, guyon aku kok modune senani. Terus aku balik nek senani. Para hadirin, penonton ingkang tasih wonten mriki, mbok menawi panjenengan pingin bakso nggih wonten mriko. Pingin cilok nggih monggo. Timbane sampean lungguh nek kono kemilan kacang nggih enten kok. Sampamane aku diuncali yo gelem. Nggih. Iki lho. Liyane ora usah. Matur sembah nuwun. Oke, kula aturi dumateng penaren ingkang badhe siapaken kali bolo konco Piasati Trate. Lah sakmenika kula badhe aturi dumateng anak Mas Riri Restia. Kembang Probolinggo, semoga masuk Pak Eko. Cok, ho oh, ho oh, ho oh, ho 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 ho oh. Mendung petang ngarep hutan, pupus klopo padha ketang. Sumilae gugus Bromo ambarengi tumurune tresno. Aku mong tansah ngenteni tumetese tresno kang sejati. Wedi yen kelangan kowe, ayo enggal polong kromo wae. Kembang arum Probolinggo, rino wengi munggah kening mata. Kembang arum Probolinggo, tak sirami banyuning asmara. Sayur kentang sambal bawang, lalap kepis apa ra kelingan. Bukaan lawange tresno, dowong bagus kembang Probolinggo. Mendung petang ngarep hutan, pupus klopo padha
Kembang arum Probolinggo tak sirami banyune asmara sayur kentang sambal bawang lalap kebis opora kelingan bukan lawange tresno doang bab Matur sembah nuwun. Sajake tukang gending-gendinge iki mang wis ora kompak, kurang kopi. Kurang kopi wis ngantuk. Orang go bantal pisan nih bapake. Nggih matur sembah nuwun Cahayu. Yo. Diceluk Cahayu cek penak engko gak dioreng-oreng, gak dioreng-oreng. Teko omah biasa dioreng-oreng. Lah aku mang diguyoni ngene sih. Lah iku mang anak sapa ngono. Anake penake koyo ngono mendahe bapake. Paling tambah rentos. Iku lek jarine aku dhewe. Iya, sampean ngomong apa to, Bu? Lah ya enak anake isone koyo ngono lho. Mendahe bapake lah pinter ta. Nggih. Iki saudara punika tasih kathah ingkang badhe kula aturaken dhumateng panjenengan sedaya. Mugi-mugi anggene kula matur ugi kanca-kanca rencang nyukani panggipur bisa menjadikan satu yang terbaik dan yang terindah di malam hari ini. Salajengipun kula aturi dhumateng Rido dan Dego lagunipun Bandol Kunci. Semoga oh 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 so oh eh so oh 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 sakurepe langit salumai bumi mung sliramu kang mas wong sing tak tresnani aku tansah eling tandha katresnanmu bandol kunci kembang mawar biru nadyan mung sepele gedhe bantahe yen to aku lara minangka tambane bandol kunci iki tetap tak openi muga dadi panglipuring ati bandol kunci kembang mawar biru rina wangi tumepel dadaku bandol kunci kembang mawar biru kena kanggo tombone kangenku saiki kuncimu
Oh yeah, yeah, oh yeah, sure, oh yeah. I'm yo, oh yeah, oh yeah, yo, yes. Matur sembah nuwun. Milih sing nang ngisor penak. Penak ki bladu. Mulane ki mang milih nang ngisor aku goleki ambek tukang kendange lho ndek sing joget goleki tibae nang ngisor. Ana kasure jadi penak. Nggih, matur sembah nuwun. Ingkang sampun juga nimbang libur nggih, adik-adik saking BSAT luar biasa karena beliau masih tergolong remaja-remaja, turun remaja saja nih. Ya, mudah-mudahan menjadikan satu anak yang sangat-sangat luar biasa. Besok di kelak sudah dewasa. Oke, kita lanjut kembali untuk memberikan salah satu atraksi dari Bina Karya Fadil. Lagu ini pun Karang Kates. Semoga. Ade Wadil. Digoyang kalian para seniman-seniman saking Sukodono untuk memeriahkan hari jadi desa Sukodono. Oh, eh, oh, co, de, oh, oh. Kincang panyuning Oh. gagarangan saban liwat pinuju ibrang wedan lotu metes atiku tatapan ku cicer alas wet maning orang lawas pinakot dadi kasure cataran itu rasun bang asmara angin ku garoso Boyo eling karang kates
Tratapan Sun elus elus rikmani koran lawas minangka dadi kasure catur netra laras tembang asmara sumilire angin bukaroso boyo eling karang kates Aja, oh, hey, yo, ja, ja, oh, oh. Benak bang. Si kait AE, wis mari. Wis mari. Selak kesuwen. Ya, matur sembah nuwun, terima kasih Gang Sampun tampil di atas panggung yang sudah memberikan suatu hiburan kepada segenap keluarga besar rakyat Sukodono. Rakyat Sukodono. Salajengipun karena di malam hari ini masih banyak lagi persembahan penampilan ingkang badhe manglipur dumateng panjenengan sedaya, langsung kemawon kita panggil dari grup teman-teman yang saat ini sudah siap untuk memberikan hiburan pada malam hari ini. Vera, Dinda dan kawan-kawan, lagu ini pun Sido Rondo. Biyen mula sliramu wis tak aturi napa to Mas golek bojo sing tresna welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora wurung saiki dadi rada nanging piye kabeh mau wis kepecut ibarat bobor ra bakal dadi sega mula ketonku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa kabeh iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku sanggup ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ora kena prawane tak enteni rondone ora nyono sampean sabar ngenteni ing nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane anggap tresno bebojoan salawase
Biyen mula siramu wis tak aturi golek jodoh sing tresna welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora urung saikine dadi rono kabeh iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku sanggup ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ora kena prawane tak enteni rondone Biyen mula sliramu wis tak aturi golek jodoh sing tresna welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora wurung saikine dadi rondo Nanging piye kabeh mang wis kebacut ibarat popor ra bakal dadi saka mula ketonku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa kabeh iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku
Matur sembah nuwun ugi kanca-kanca rencang ingkang sampun juga dipanglipur ing sawetawetara mriku. Ugi sugeng dalu kagem Bapak Kepala Desa ingkang sampun mugi wonten mriki. Saja masih bengi wanjane kuwesel pirang-pirang dina joget nang kene. Ya. Pak Kepala Desa ini mulai sampai sore ku joget. Mamulih ki mang tekoni bengi. Ya titik-titik istirahat lho. Esuk pirang dina meneh. Nggih, matur sembah nuwun bolo-bolo kanca ingkang tasih manunggal wonten mriki. Salajengipun kula aturi dumateng panjenengan Adi Evan tembangipun tembang kangen. Semoga Semoga Adi Evan